Lir kemarin ngelap pramu dito sinapin gandingan ulunar buku waran yang gondok inupit langaring budaya lubur mereka jo tepo palupi marsudi tetep pintar mengerek kau taman ulakan yang gondol inarik ututin boso dengan guna kumusur oso iya ninaraso ya karaos ulat jari rohang roso mandi berking diri roso rumangsang rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe musri nakup cain cari tobel olo kecifus gemelar jurning pagliran jagus jatina meriksani pagliran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hangi dari bawono purwo tekeng dusino gilir kemandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya siram bun kaya jawa pating kermbiak dadyo padang ing kutu-kutu walang atuku burun wonom yang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terapang asun hari sanggi wang rawi ing ngarsa merbahani jagat mungging jagat witang duk mungup-mungup mungging harane wikir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi wang arko katun sama belak kenan kiring abang ismu jenar kabar bawah nun hari sanggi wang basonto tanam tuwo katun ijo uroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pujuin gunung ku nemelan gendanu kasir yang praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku domigo tanpa tawis dangusra ing kawlo dasi dini luar sanggup poyo bugo ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukuni hanggiring rojo kayani sawane ono pirembagan somoro wangi sangi warko saya tangguh sehinggil katos nari jagat pos katon melok dengan ngeblat papat lor kidul witan kulon senari jagat kang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantiri tatan ono nyemadani kekuming projo inggar boruji banyak itu projo yang dimati sangking puluh puluh beban jalan singa sapan itu ya benawi tinampi umbak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik sama yang kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing bak silawit miang sarang burung wonterugi pasisir antar sasono jembar kebekanin pasir gumlari garis pinggir tanam tuhan ngerembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning ngelopo merata nubi misubur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tu mangkar kabur yang dadi gunung-gunung kebanjangan hangarang sang langit linggak-linggok lampeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening dirtani ilini pinoro poro peneliti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangin ini sawah miang patah galaning noro kismo wakil panglaing tetanen bebasan tan ono bumisa cengkang kang selo sadeo tinanduran tanan tuwo kang murakabi tan yo badari sri haglar ing basa binan yayah uruk misari kang pinanggu pertiwi patah galaning kopolo wijo ngang rembuyung kegodongani hambiat woi nganti kaya manglung-manglung wawit bitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadeo tanku ciwo cinawi tukulan kang maweh kesara sanding diri ingon ingon rojo ngelpi dewin sang sang remboko lamun sang agelari mangonan lamun panci serap surya samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang anggukin anjing palang lapet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akarya luhuring nuso bongso tuwi negaring garpo ruci wonogong imbangin gunung hanggung rinek somreh alestari runtumurun terah tumerah sadyo dadi regoro gani lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmo samyo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangso sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jesemapan jatir ing jijiban ingin pilih jitemah wujud manung galing cipto orso karso hamba barakaryo ingin merasa lagi negari garbo dinaga semua lagi nganjik marang zaman kencono
Anjang Bunjung Pasir Pawukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karto Toto Turaharjo Dasar Negara Gedhe Obore Padang Jagati Dhuwur Kukuse Turto Ado Kuncarane Turto Kasusreng Manca Praja Lah Sinten to wau Ingkang astha wisaraning adil kula jengkar puruji menika to warnane ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Setyawinata Nata narendra guna ing kagunatan kendhak gunaning jalma luhur datan kula ngelandhep lan kasoring sesami yen to jinungga wiraing jajahan luhuring keprabon sadal mangke tara wedhute pinunggal kang kawicarita risaja sarta naka warang miyos tinggi natulata lenggah dampar kang pinalipit dengan cara pinatik sesuknya werna leleme babut permadani sinebaran sari sari kongas gendoto wijoli jebat kasturi dinarap sanggaring probyodo manggung tanggung joko paroro ingin sami ngambil upacaran yang keprabun banyak dalam sawung galing kacuas dipanggo kang samurukmo ginebutan laring manyoro kanan kiring kongas gantening sang noto pindo perayangan blabar dungging panguraan tembene kamune astara sipat kamanungsane jamas panjal sanggiwang Bathara Indra angin jawantah binayang bayang sanggaring hapsara hapsari ing jawi andher mlebar sanggaring para wadyabala para nayaka para punggawa miwah para kawula mbekambir mlebar yayah samudra datan patepi miwah datan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja ing garba ruji ingkang sampun kemarang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut teken dodo mabukoh susilastowo menika to warnane atmojo nata kekasih nenggih Raden Setyakusuma beranyak pasemone receh pangandikan angudanase pengawak menjangan ketawang mengerahkan sang lindya mantri mangka pasaning praja pepating garba ruji nenggih Rekyana Patistya Sarma ing wingking handhar mlebar sanggaing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan kosla parandine tidem jinem permanemadaning pasemakan negaring garba ruji tanon ingkang samya nyabawa kaprabawan wingit mimbaning sanata omong swaraning pratungga miangrangin miwah pangliki ing waranggana akarsa asri madaning pasiwakan nalika semanten anyarengi swaraning bendi munya mangungkung kapiarsa sangganing para nayaka miwah sangya Purunggawa kacina blesana tarsa medhar pangandikan mila sigra ngangsek nyonya ngabiyantara himangajab datan duna dungkap anampi sabdaning sanata dadhek mawon jeneng pangandika Sanata Prabu Setyawinata ingkang dereng kababaring lisan. Mulat rumeng sari ong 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 rumeng mulat sorhab sari om om sari sari thank you.
Hyang Agung. Muga ngayomana marang Trujeng Garbaruji sak isine. Eh, Pati. Sawise satoto nggene lo ngadhep ngarsani ingsun, ayo dadiake kagiat sira Pati ingsun piji mangarsama ana ing ngarsani ingsun, Pati. Kawula nuwun diwisemban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan. Wanter sabdo paduka amiji dhateng abdi kepatihan. Kebareng hamba barono ingkang sejati dhateng Patih pun setya sarma. Wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka amiji dhateng pisawanipun ing abdi kepatihan. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setya Winata. Patih wonten timbalan. Paran nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Garbaruji. Mula diagi matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karembit Pati Setya Sarma. Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tu negari Garbaruji. Medhaipun para prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka. Katembing marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Aulodhodori diwaji semban kula aladala. Pati Setya Sarma karya bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ing utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ro ngadhem ngarsane ingsun. Aulodhodori diwaji. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Garbaruji. Ya ya, pating sun tampa akarya bombong tiasing sun. Ora liwat pangestune ingsun tampanana lan wratakna mring sagung para nayaka punggawa. Kambodha gantung sibo dina samengko aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan. Aulodhodori diwaji. Sesembahan kula menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun. Anak lanang anuhanin dito, bocah mursid iso mikul dure mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti Setya Kusuma paran Padharjo nulir ngadhep ngarsaning pun Rama Ngir atmajaning sun. Kawula nuwun Kanjeng Rama tansah pinaringan kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang putra manggya widodane sekala durga mendhak kala sirna. Sowan kula manggya Raharjo namung kemareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delan sinuwun Prabu ing Garbaruji. Ingsun tampa akarya bombong tiasing pun Rama. Ora liwat pangestune pun Rama tampanana lupun dinggo jimat paring maestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula amawahana kasantosaning lair batos kula atmajaning sun Setya Kusuma. Ya ya mung aja ndadekake kagiat kang dadi atinira kulub wektu dina samengko pun Rama ngawe sangganing para nayaka nglumpukake sangganing para punggawa sartaning jeneng para atmajaku Setya Kusuma. Wektu dina iki jeneng ingsun ora bakal ngrembug babakan kaprajan negara ing Garbaruji sarta ora dia ngrembug marang kaharjaning para punggawa lan nayaka. Ana bab ingkang wigati ing bakal ingsun babarake jroning pasewakan. Mula nggir aja nganti ana rasa jiga pekewuh walang ati jroning peng atinira tumuli majuwa nggonira ngadhep ning ngarsane ingsun ilangna jiga kelawan pekewuh pun Rama bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Rama semban kula jimat pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan. Estunipun guragapan raos sing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma dene paduka Kanjeng Rama dinten sakmengke keparengane bali dhateng sowanipun ingkang putra miwah sangganing para punggawa nayaka ing Garbaruji. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manipun ingkang putra kejawi. Namung enggal kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama ing mekaten Rama. Daya-daya ingkang putra cemadhong dawuh pangendika paduka Kanjeng Rama, menggah menapa ta wigatosipun ingkang putra nadya nganglungaken jangga, nelingaken karna
Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Kanjeng Rama Prabu Setya Winata ing garba ruci keparang hamba baron ingkang sejati dhateng putra pun Setya Kusuma Rama Prabu Handra ingkang Gusti Rum Kasiling Samirana mri Sekar Gadung Kongas Gandanyo Raras renaning griya Setya Kusuma. Iya wonten timbalan Rama, Setya Sarma wonten dawuh sinuwun. Jroning datulaya iki pun Rama ngrembug babagan negara ing garba ruci. Sartaning kulawarga apa dene punggawa nayaka babar pisan murah. Nanging sejatine pun Rama bakal nyuntak marang gegembolaning penggalihku. Nyuntak marang rasaku. Jejere wong tuwa kaya pun Rama Setya Winata ing garba ruci iki teka uripe wong tuwa diuntang-antingake marang kahanane anak. Ingkang pun Rama sebut kahanane anak ora kok perkara atmajaku ya kuwi Setya Kusuma babar pisan ora. Nanging tingkah lakune Mbak Yumu ya kuwi Setyawati. Ora jeneng mung kaling atase wong wadon. Mongko putra nata akeh para kenya, akeh para wanita. Ingkang sabarakane ingkang padha dadi ruwange Mbak Yumu Setyawati wekasan ilang tabeting putra nata tumuli watekane tan prabida kaya dene kawula ingkang dadi ruwange Mbak Yumu ketitik apa memper ing atase wis ana meh sabta ari kelungguhan dina samengko iki Mbak Yumu ilang saka ing taman negara ing garba ruci mongko ora ana baban ing kemengondo ingkang semende banon kang tinumbuk kuwatir rasaning pun Rama yen to nganti mongko solah slagane atmajaku iki mbebangeri marang asmaning wong tuwa njejembri nyipratirah letuh marang wong atuwamu Setya Winata Setya Kusuma wonten timbalane ngadhawuh dina kang kepungkur sira atmajaku wong bagus ndak utus ngupaya menyang endi dununge ya kuwi Mbak Yumu Setyawati ingkang ninggal-ninggal taman negara ing garba ruci. Apa ana kabar? Apa ana pawarta? Samengko menyang endi dununge Mbak Yumu sak suwening sabta hari iki ora mapan ning taman negara ing garba ruci. Ih, nun amit pasang Kalimantan bit. Dinebena ing ladene dumawaing tawang towang. Nun sewu Rama. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para wadyabala telik sandi. Tumunten ingkang putra piyambak ing muruki dateng sedaya rencang-rencangipun Kakang Mbok Ayu Setyawati wadine ing dinten sak mangke menika dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pun dilenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati malah sak mangke sampun mboten kirang anggen kula ngupaya dateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu paribasan minggah gunung medun jurang paribasan sak mangke dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pun dipapan lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati
lumunten wonten tanda-tanda ingkang boten prayogi tumrap ingkang putra pun Setya Kusuma Rama Prabu. Gusik. Tanda-tanda sing ora prayoga piye? Ketinggalipun Kakang Mbah Istiyawati menika kula nuwun sewu. Mboten kok kanthi kasengaja nilar dhateng Taman Negari Garbaruci menika babar pisan mboten. Namung kuwatos sing manah kula, mbok menawi wonten setunggiling nalindra utawi satriya ingkang tumindak culika tumunten nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbah Istiyawati binoyong saking taman dipun beto wonten pundi kula mboten saged ngaturaken. Menika pangintenipun ingkang putra pun Setya Kusuma jalaran sampun mboten kirang-kirang gen kula ngupaya dhateng Kakang Mbok Ayu Setyawati bebasan tepung gelang kekalangan negari Garbaruci miwah sak jawining rangkah ewadene sedaya para kawula miwah para nayaka lan punggawa mboten mangertos wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati Rama Prabu. Menapa sampun laturaken ingkang sekawit bilih tindakipun Kakang Mbok Setyawati menika mboten krana kasengaja nilar dhateng taman nanging mbok menawi wonten satunggiling nalindra utawi satriya ingkang nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Setyawati wekasan binoyong saking Taman Negari Garbaruci Kanjeng Rama Prabu siang pantoro ratri hamong cipta pukulun ong tanonor yan kaeksi mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gweng pratanto Prabu yang kagungan to sing sem om sasat sampun prapti katonas topukulun Tenoropati Rama dewaning sun ing penggaling sanata Prabu Setya Winata midhangen sab aturipun ingkang putra Gesang Setya Kusuma dadya tambuh sutaning galih dupi midhangen aturipun ingkang putra gumana gumlewang ngelayang penggaling sanata Prabu Setya Winata kraosaken ingkang putra Nengkisang Dya Ayu Setyawati ingkang panginten sinidra dening satunggiling nalindra mula dadya cawus kang guwaya tepes bayu kang tapis ngalentre ngaya lenggah dampar sigra tanggap ingkang putra Sang Setya Kusuma atur walian dhateng Rama Sang Prabu Setya Winata dadya kemangru jeneng pangandika ingkang putra ingkang dereng kababaring lisan jagat masa niku Bathara Hayadra jagat ilatalah bareng sirat majaku munjuk atur yen to ilange Mbak Yu Setyawati ora kok saka karepe dhewe mergo kapilut
marang kanca-kanca sabarakane. Wekasan ninggal marang kaputren negara ing Garbaruji, kuwi kabeh mau ora bakal klakon tumuli ana atur. Yen lewat majaku cinidra dening sewijining nalindra apa dene satriya ingkang kapilut sarta kayungyun marang kasulistyaning Mbak Yu Mustiyawati. Ketemu ngakal sarta klebu ing nalar. Ewon ing para satriya, cacahing para nalindra ingkang ora sithik padha kapiluyu sarta gandrung-gandrung kelawan kasulistyaning Mbak Yu Mustiyawati mung durung ana atur saka Mbak Yumo ingkang nalika semana manjuk atur kelawan Kang Rama sapa to ingkang bakal dadi calon garwane Mbak Yu Mustiyawati. Ewadene durung nganti matur kelawan pun Rama, lah kok wis cinidra dening sawijining nalindra utawa satriya. Wah, jan. Romangsaku donyane iki kok saya aneh-aneh to Setya Kusuma. Umume wong nyolong kuwi ra ya nyolong bondo donya utawa raja kaya. Lah sok saiki kok dadi kewaneneng para nalindra kok malah ngungkuli karo sak pepadane, nyolong kok wanita. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, nyatanipun mbok menawi namung mekaten lampan ingkang kedah linampan dening Kakang Mbok Ayustiyawati. Lah iya, niki ya ora mokal. Wong sing jeneng Mbak Yumo kuwi kenya, dasare wong wadon ayu tur isih prawan. Selagine sing rondo wae doyan. Mula ora jeneng mokal. Yen ana atur menyang tono suwijining nalindra satra ing padha nyidra kelawan Mbak Yumo mau ana benere, eneng benere. Mergo kandhaku ingkang sekawit mau aja kok sing isih kenya, nadyan sing wis duwe momongan wae. Isih ana sing gelem. Inggih. Ibarati kaya angge-angge orang-orang. Loh, nyuwun sewu. Rama kok kertos angge-angge orang-orang? Ratu sing akeh srawunge kaya pun Rama. Inggih, inggih. Mula apa wae aku ngerti. Mekaten Kanjeng Rama. Ya mung kuciwaning penggaling pun Rama. Upama ta nalindra iki mau matur kanthi becik kelawan pun Rama. Ana negara ing Garbaruji jaragan tumrap petunganing wong tuwa kaya pun Rama kuwi nggone milih calon tetimbangane Mbak Yumo mau ora ukuran kaya ngapa ta wujudaning nalindra mau sarta sepira ta derajat pangkate lan sepira kae bondo donyane kuwi dudu petungane wong bakan nambut silaning akrama. Mergo upama nalindra mau ingkang nyidra kalawan Mbak Yumo mau mbuh sapa sebab seprene durung dingerteni sapa to nyidra kalawan Mbak Yu Mustiyawati gelem sarta duwe niat nembung kanthi becik yen to pancen Mbak Yu Mustiyawati kuwi mau saguh nampa mesti wae ora bakal nganggo hitungan kaya sing tak kandhakake tak daopake mergo patokane wong nambusane akrama kuwi mung seneng. Inggih. Tegese upama wong keplok mono tangan loro. Ora ana umume yen to keplok kok tangan siji mesti ora bakal muni. Ih, kasinggihan mekaten. Mula gegarane wong nambut seneng karo Rama kuwi wing seneng. Yen pancen ratu mau wis seneng karo Mbak Yumo, Mbak Yumo wis padha senenge mesti bakal tak daupake. Ing ngangka loro kenceng. Kenceng menika menapanipun? Ingkang kenceng kuwi tekate. Tekad sebaya mukti sebaya mati, yen abot padha pikul yen enteng padha dicangking. Kuwi tekate wong nambut silaning akrama. Mergo wong rabi kuwi ora mung kepenak nggone padha nglakoni pawiyahan utawa pawiyatan duk nalika ditemokake dening wong tuane. Nanging laku ingkang sak banjure ingkang kabeh mau pranyata abot yen to sinandhang. Inggih. Nah yen to wis kenceng atine, kenceng tekate. Nadyan kaya ngapa wujudane lan kaya ngapa rasane besok sawise nglakoni salah pirabi mesti bakal dirasakake wong loro bejo cilaka bungah susah kabeh mau mesti bakal dirasakake ing antaraning temanten lanang lan temanten wadon kuwi yen to wis kenceng tekate. Iye mekaten Kanjeng Rama. Nanging aja nganti nyolong. Lah yen nyolong iki mau mesti wae rak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tegese
upama ta mengko calon temanten lanang kuwi matur apik-apik lawan pun Rama, wong nyatane wis tumindak ala nyolong lawan anakku, mesti wae ana petungan-petungan ingkang tinemune ganjil ing wekasan dadi tetimbang aku nggonku bakal nampa mantu lawan alindur ingkang wani nyolong kelawan mbakyu mau. Mekaten Kanjeng Rama, angka loro, upama mbakyu Mustiyawati kuwi dicolong Nalindra, tumuli gelem dirabi dening Nalindra mau, tegese mbakyu mau ninggal kelawan wong tuwa. Ora karen karo wong tuwa, ora nyuwun pengestu karo wong tuwa. Wong nambut sane ngakrama, wong rabi kuwi nek tanpa pengestune wong tuwa, kanugrahan bakal ditutup, lawange kanugrahan bakal ditutup. Wong mau ora entuk pengestu saka wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki tangan tengene sing gawe jagat. Inggih. Sak unine mesti dadi, yen nganti ana uniku sing ora prayoga, mengko bakal ngembet marang uripe Mbakyu Mustiyawati. Kasinggihan mekaten mula wektu dina iki aja dikangelan. Sira ndak utus ngupaya ngupadya menyang ngendi dununge Mbakyu Mustiyawati. Bebasan aja pati-pati sira Atmaja Kustiya Kusuma bali marang kedhatone garba ruci yen durung entuk katrangan sarta durung entuk bukti-bukti ingkang gumathok menyang ngendi lenggahe Mbakyu Mustiyawati dening ingkang sabanjure. Upama ta sira ora kewagang sarta ora sembodo ngrebut lawan Mbakyu mau bali marang negara garba ruci, ndak keparengake golek pintasraya. Golek o pintasraya. Malah kanugrahan ingkang bakal ndak dawahake marang sapa wae wonge ingkang bisa mbalekake Mbakyu mau, ora ujar ora kaul. Yen pancen bisa mboyong Mbakyu mau bali marang negara garba ruci kanthi wutuh ora ana apa-apa ingkang dumadi lawan Mbakyu Mustiyawati. Yen lanang bakal tak jodohake, yen wadon bakal tak dadekke sedulure Mbakyu Mustiyawati, Sya Kusuma. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kura rek akhiri kiri. Runang guna magawe gelar. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten keparengan dua dhateng dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Sirmu piye? Iye, namung estu padha dhateng dawuh paduka sinuwun Prabu Setyawinata ing garba ruci. Ngandiya kelawan Patih Setya Sarma. Kandhinen para wajrit sak utuhe sarta sak cukupe derek marang tindayat majaku Setya Kusuma ngupaya kelawan Mbakyu Mustiyawati. Aja pati-pati bali nang negara garba ruci entuk ora bareng mboyong kelawan Mbakyu Mustiyawati. Non ngestaken dawuh. Kliyanana kula madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Midhalaken sanggening para wadi bodolo sawetawis jejaki wonten negaring garba ruci ingkang sawetawis kepareng nderekaken lampahipun ingkang putrapun Setya Kusuma. Surat ati-ati duga-duga digawa. Dak balang pujo sesanti muga-muga rahayu nirbaya nirwikara durga mendhak kala sena sak laku jantra manakku lanang Setya Kusuma. Ate wonten timbalan ing adhawu sinuwun. Dak sawang budhale Atmajaku Setya Kusuma saya adoh, saya adoh nganti ora katon saka paningaling panjenengan ingsun. Tumuli ana rasa melang-melang ana ing penggaliku kaya ninggal jejabang ana tepining balumbak. Para paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ketepno para wadya bala sawetara. Ingkang separo tunggu praja jaga marang panjenengan ingsun dening ingkang separo nderekake kelawan jengkari bendarane ya kuwi Atmaja Kustiya Kusuma nono nestaken dawuh. Delan dinten samangke kula madal pasilan yen tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan. Budhalno kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedhatun kawula nono. Dan pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Setya Sarma.
sampurna gatining pananggilan. Sarwa sukundur kedaton jeluk saking damparan kencana kedapit gambaran gading kadhelaken sanggaring perombahan cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning prabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Siwapati, wonten timbalan ing adawuh Raden. Ngantos kagiyat arah sing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma. Dupi kula tampi timbalanipun Kanjeng Rama diwaji kinen ngupadi angulari wonten pundi lenggahipun. Kakang Mbok Setyawati ingkang pranyata ujaring para kawula pepapunggawa lan nayaka dipun cidra dening satunggiling Nalindra. Mongko nyatanipun kula mboten mangertosi sinten ing nyidra dhateng Kakang Mbok Setyawati. Menika ingin dadosaken bingung raos sing manahipun ingkang abdi kepatihan Raden. Lajeng dhateng pundi anggen kula ngupaya kalian jangan dikau Raden, papan lenggai pun ingin menikau Gusti Ayu Setyawati. Siwapati, wonten timbalan. Nadyan kados menapa menikau sampun dados dawuh pun Nalindra ing garba ruci ingin menikau Kanjeng Rama Prabu Setya Winata. Taunono windonono, monggo. Suami sarangan kan ingkang putra ngupaya wonten pun dilenggai pun Kakang Mbok Setyawati. Mboten badhe wangsul dhateng garing garba ruci menawi mboten gandeng astanipun Kakang Mbok Setyawati. Dika tindak kula namung tutwun tatindhaipun Raden Setya Kusuma. Wonten pundi anggen paduka badhe angulari kula namung dederek kersanipun Angger Setya Kusuma. Siwapati dipun gelak lampahipun, monggo kula dhiraken nggih. Arantak-arantak lampahing para wadyabala. Saking negaring garba ruji tinindihan Patih Setyawara. Nampi dawuh timbalanipun nata ing garba ruji Prabu Setya Winata. Angulari wonten pundi lenggahipun Sang Dyah Ayu Setyawati. Ingkang cinidra dening sawijining Nalindra kocap datan minuwus ingkang nedheng lumampah gandha ingkang kocapa. Papan cerak ginawi adoh. Papan adoh ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate. Gumlaring negari ing swala bumi. Wonten sawenaing Nalindra yaksa ingkang jejuluk Prabu Kuramba Yaksa. Kapernah kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha. Ing nalika semanten seda dening Raden Setyaki. Mila ingkang lenggah dampar kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha ingkang jejuluk Sang Prabu Kuramba Yaksa awarni diusak perboto siwi. Sineba sanggyaning para wadyabala datan kantun ingkang putra nggih Raden Gajaksa. Katingal gedhang krang sila tumpang. Kendangan dengkul sanata Prabu Kuramba Yaksa. Lamun katinon saking Mandrawa, eling-eling wujuding yaksa polahe nganti kaya dirada medhat saking wantilan. Kura rupa Pri sedeng Nalindra yaksa lalaku kya malwaya ingkang gambira marang hangise siung metu Prabowo Kuramawali an lesos aprakempo tetya terpalarso mre curnaning lawan dwi pirarudra Om Dityan Kala Lutra
Aspatik Raja Dewaku. Anak anunganin dito bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Gajaksa. Ih, wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama. Pati wonten timbalan jinuwun. Tatanan Prawadya Bala ingkang padha gantung sebo titik kelungguhan samengko jeneng ingsun diandhangu marang sawaning atmajaku. Ya kuwi Gajaksa kula nuknun. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Gajaksa wonten timbalan. Sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa. Sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa ngenggoni tata krama lan unggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Pengajabku kekudanganku lawan sira kulub Gajaksa. Muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu. Mula gage saiki aku tak takon karo kowe gage wangsulana pitakoning wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin. Aja mbok tambahi, aja mbok longi. Paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa Gajaksa wonten dawuh. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Rerasananing para kawula sak negara ing swala bumi. Kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman. Apa pancen bener kaya mengkono? Rama Prabu, menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawaripun Kanjeng Rama Bagus. Yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni. Wong wadon sing mapan ana ing Taman Kaputren negara ing swala bumi kae sapa? Ini. Ayo kowe ngaku. Wong wadon sing mapan ana ing Kaputren negara ing swala bumi. Nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet persasat ora ana ingkang bisa marujul saka selo-selaning garu. Gawe wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku? Ih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Menika putri saking negaring Garbaruji wondene wewangi Dewi Setyawati. Putri saka negara ing Garbaruji kasinggihan mekaten. Wewangi Dewi Setyawati nuknun mekaten Kanjeng Rama. Bisane tekan Kaputren negara ing swala bumi wong wadon mau anake Ratu Garbaruji. Kok nganti bisa manjing droning Kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye? Iki Kanjeng Rama, ayo kowe prasaja karo wong tuamu. Wale-wale menapa? Kadereng raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng sekaring kedhaton Garbaruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglampar kaliyan alindring Garbaruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tegesipun dipun tolak dening Sinun Prabu Setya Winata. Ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singlar dhateng kautaman. Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing Taman Kaputren negaring swala bumi. Mbok colong inggih Kanjeng Rama. Wah ta. Wah. Gajaksa wonten dawuh. Wangira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antara ring swala bumi lan Garbaruji.
Kowe mletike geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun kelawan Alindring Garbaruji Prabu Setyawinata. Lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa, mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik. Aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok dinemune kowe nerak pacak nrajang wewaler. Kowe nyolong karo Dewi Setyawati, kowe ngurupke geni memungsuhan. Wah, ladah. Apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setyawinata. Yen to nganti sinuwun Setyawinata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara Suwala Bumi diluruk batang sayuta. Ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing mergo saka pokalmu Gajaksa. Sewu-sewu kalebatanipun ingkang putra kadah wadana Kanjeng Rama. Menapa istripun maduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra paduka. Kula menika atmajanipun Alindra ing Suwala Bumi, Alindra Prabu Kurambayaksa. Ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kurambayaksa. Mongko nyatanipun kula menika sampun dewasa. Limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Mongko ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri Garbaruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae, tartemtu sinuwun Prabu Setyawinata mboten badhe marengaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah Sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun Gajaksa menika kapenggalih lepat, pidana menapa ing badhe kula lampahi? Kula mboten badhe selak, kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula. Nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun Suwala Bumi lan Garbaruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra? Mula inggih paduka menika badhe ngowel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala, nanging paduka ngiklasaken dhateng ingkang putra pun Gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kalian pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra. Badhe kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika dhaup kalian pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Ong Sora Maruta Pawana Bana Margana. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Oh lah dalah yo. Ya senajan sak temene aku ora matuk ora gatuk tumuli ora condong kelawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku Gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya. Kula wektu dina iki gandheng kowe anakku, apa kang mbok tindakake mbok tak anggap luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi dardah antaraning Garbaruji lan Suwala Bumi. Kepareng paduka Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sowana Prabu Setyawinata ing Garbaruji matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Gajaksa wis nyidra lawan Dewi Setyawati, yen ana mulung penggaling Prabu Setyawinata
nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Ewadene pancen Prabu Setyawinata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndaopake anakku lan putrane. Mongso borong tak paringi palilah Purbawasesa prastawa dhawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik mati sanggyaning para wadya bala. Mandika to lawan pindi kopar kurnang kulawan boksor tambur. Kobar kurnang kulawan boksor tambur yang suling pepanden taludak. Gusti Pati, eyak dipun perjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadyabala saking negaring suwala bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadyabala? Para wadyabala kabeh ora tak wiji mboko siji. Tokok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing suwala bumi. Lelakon napa? Sing ditindakake dening pepundhenmu, sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing suwala bumi. Wonten napa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadyabala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lha nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing suwala bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe kira nglakoni ka. Tantil ora. Munggono aku gelem biya warakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra swijining putri. Putri saking pundi Gusti Pati? Putri saka negaring Garbaruji. Anake Prabu Setyawinata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setyamartana. Cangkem mulung ora. Kuwi mara tuaku tenane. Lah iya. Ada. Ning lek kono nyolong anake Prabu Setyawinata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari suwala bumi, wis sekawit dadi dukane sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Lha aku didhawuhi kon nanjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setyawinata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antaran ing Garbaruji lan suwala bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasuri, tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran, nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Lah terus mula aku ngetapake para wadyabala iki supaya budhal marang Garbaruji. Aku go pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setyawinata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbo piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbo wadyabala kok wah jan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara suwala bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negaring Garbaruji? Jangan salah. Wong wadon suwala bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Domong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Lah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya.
iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gendere penerus dipek sing nyaron. Kok nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Nek anake Santosa. Lho. Ayo padha nglidike. Ayo. Ayo, ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Lah kowe iki bakul kuwaci barang ya tok ya ya. Mbok ora ditokke. Sumuhe. Iya. Aku anggere neng bilung kuwi rembugane dadi bosah basah ora karo karwan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep mung kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih Gret Lambet Prungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Wadya Bala Buta patang penancat sak panekari pisan aja ngandhon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawijining diri. Dibudhalake prapting negoring garba rujen prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purbolan Wasesa. Ih, ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lono non ngista kendawa nyuwun pamit madhal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon sekeber. Matika. Manyak nanti buta pirang-pirang ngelak-ngelak nyamak-nyamak asu. Edan. Enak lah ngelit. Ngawuran. Sukses. Sukses. Aku dewe iki ya kada sukses. Tidak ada apa-apanya terus kita enggak keluar, harus keluar. Siap. Mari kita laksanakan. Ayo ya, bujal seragam. Ayo domang gajah. Anu tembange neng nang nang
Ayo dong mangkat. Beb. Sopo iki? Kowe kok nusul? Mbok aku ikut. Ikut kemana? Melu barisan para demit-demit kae lho, Beb. Nek kaya ngono kok ora dirayah wong. Nganggo klambi sing apik. Wis pedhot. Tok ceneng dek mben kae. Wong kok ora sronta lho. Wis do mongki nang benike. Kok ya ora sabar men buka benek kok diceneng ayo suwe. Wis ora apa-apa rasa nganggu mah. Apik kaya ngono. Ki nek carane gamelan kemana? Andi ting tong ting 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 tong ae ape mago mau kasar isine rasa melu nang omah wae aku ora nggo ngopo-ngopo lho ora aku semelang e merko kuwi batu-batu ban biyen nang omane ben apa niat banget kaya ngono. Kuatir aku. Meng lakune kaya manggul genter. Batobat, muga-muga ora ana sambe kala. Batobat, obat. Pocongan picak. Pocongan kok kejeblos. Tulung. Tulung. Ora arep tak tulungi ta. Arantak arantak laku ning Purwadya bolo. Nganti mandek barisan saka Suwala Bumi. Iki barisan saka ngendi? Tambu marang aku pandeganing barisan saka Garba Ruji. Aku tumenggung rumeksa praja. Tumenggung rumeksa praja dasar Puranyata iki sapa? Barisan saka Suwala Bumi. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo. Wigatine lasak ning tapal wates negoring Garba Ruji. Kepasang Yogyakarta jeng ngene. Dene laku ning barisan saka Suwala Bumi katrenjo laku ning barisan saka Garba Ruji. Tumenggung rumeksa praja ana barat. Niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setya Winata ingkang wigati bakal pinanggya kelawan Rekya Napati. Wondene wigatine Rekya Napati Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinuhun Prabu Setya Winata yen to na putra ing Suwala Bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajaksa wis nyidra kelawan putri Dewi Setyawati. Mula niate bakal disuwun kanthi apik. Gandeng saiki Dewi Setyawati wis mapan negara ing Suwala Bumi. Nyuwun parilaing nalendra ing Garba Ruji, Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa tumenggung rumeksa praja. Kagyatrisang kapirang urinangkul kinempit kempedo sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Panusmaning jajalanan. Lek nomripatmu gati no gobokmu. Laku ning mura perjulis soko Garba Ruji kuwi nampa dawuh timbalaning Sinuhun Prabu Setya Winata. Ingeng wigati ngupaya menyang endi mindraning Dewi Setyawati. Gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang lan ana katrangan saka tumenggung panigas jonggo. Yen to Dewi Setyawati mapan ana ing negara ing Suwala Bumi ora gelem balikke
Gustiku Ayu Dewi Setyowati, sasai barisanmu, gulungi gendirawak babati gamanmu. Wah, wah, wah. Kemewat kaya ngorgem jimat, kaya wani dilat persiabang. Kowe nantang karo perdiri Swala Bumi Skandel, kulitmu wis atos balungmu. Apa pancen wis sumuk nyawamu kepingin tinjung akhirat ora sanggatakan bebangal. Ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyowati aja takon dosa. Neng kene bakal ana kuwanda blasah kaya babat tanpa cing, ora sanggatakan gunung tanpa guna. Ora meneh dalan karo Temenggung Panigajangga aku menawa dadi pandeganing perjurit saka Swala Bumi. Keduka nyangking siramu, maju jangkal untapke nyawamu keparat kowe Panigajangga. Garbaruji wis apa Tumenggung keseting Prabu Kurambayaksa Tumenggung Panigas Rikma ululuh tukang cukur iya ayo kowe apa aku sing tekaning pati mulo kaki jajalan wah jebol dadamu ah wah mati wah hot wah wah mati aku. Ah!
Gusti Tumenggung. Wah. Kok durung nganti tekan negara Garbaruji wis katrenjo barisan saka Garbaruji. Pun ketemu barisan Garbaruji wis malah dadi perang. Wangune niat apik saka Wadyabala Swala Bumi ora ditampa dening wong Garbaruji. Wekasan dadi Bandayuda. Sampeyan mungsuh sinten? Mungsuhku pangkate Tumenggung padha karo aku. Ning nyatane kekuatane ngedapi-dapi. Jenenge Tumenggung Rumeksa Praja. Mungsuh Tumenggung Panigas Jangga. Kalah, kalah kok mundur. Mang mundur. Edian. Rumangsaku wong sabrangku ora tau menang ya kok mboten tau. Teng pundi papan mboten ajeng iso menang. Teng pundi-pundi wong sabrang niku ora bakal iso menang ambok tanggapan full pun to. Tetep ora menang wong sabrang niku pancen ditakdirkan untuk kalah. Ngono ya lho. Nggih, mula sampean nek iso niku aja dadi wong sabrang, dadi wong tanah Jawa sing critane menangan. Yo. Nggih. Mati ya. Gusti Tumenggung ya kok namine kula mboten hafal Panigas Rikma. Lah. Wis penak-penak tukang syukur kok dadak dadi prajurit. Sanano saiki kalah. Kalah. Mungsuh sampeyan Patih Garbaruji. Patih Setyawara. Wah, jan. Mundur ya kok. Are mau apa milung? Mboten komen. Piye? Mboten komen. Mboten ajeng komen apa-apa. Komena niku sangel dikandani nek wong sabrang. Woi lah dalah. Ah wong kalahe kok dadak gereng. Gogok wonten dawuh. Kalah kok. Mundur-mundur ya. Woi lah dalah. Ngopo milung? Mboten apa-apa ndak dicokot. Ngece ala wak cokot ndasmu dadi papat. Ndasmu. Malah nesu ora. Aku ki wong tuwa dindas-ndaske ora. Piye, Lum? Wis wae ya, Gok. Wis piye kowe iki, Gok? Kowe karo aku gawe rumor. Oh, gawe hoax, hoax, hoax. Nek intine prajurit Garbaruji ngamuk nasak prajurit Swala Bumi. Boleh matur karo Gusti Patih. Pokoke sinuwun Prabu Setyawinata ora nampa niat apike Gusti Patih Kumbara Yaksa. Ha iya. Engko ben matur sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ha iya. Lah kok ora diteruske perang? Kesel e kok. Mangsamu ora. Apa perang kira ngetokke tenaga apa ngetokke? Ha iya. Lah iya. Kepoyoh aku. Wah iya. Sumuke ra jamak-jamak lek ku ngombe tak pol-polke awes. Oh iya. Engko engko ijin ya. Ora apa-apa. Santai wae. Ayo. Ayo mlayu matur Gusti Patih. Ayo tatutke ya Gak yo. Yo. Apa perjurite banci ora ditokke? Eh, kuwi nek tanggapan wae. Perjurit banci iki saiki rada alarang. Oh iya. Engko ndak tambah biaya. Oh iya yo tak to. Ayo Gak yo. Yo. Wah. Mawurahan manengker gunguruk yen to wong Garbaruji ora kena disanak sarta ora iso dijak rembugan apik-apik yen to atmajane wis sinedra dening Raden Gajaksa. Oh dalah ya wis yen pancen kaya mengono dadi atur ngersaning Sang Prabu Kuramba Yaksa yen to nalindring Garbaruji pancen ora iso dijak sarana bedamen. Siwa
kula pate wonten timbalan nggih. Kepranggul kan barisan Suwala Bumi malah samangke tu marang kula menika mujudaken satu giling kanugrahan. Liripun kados pun dianggir Setya Kusuma paring dawuh mengaten. Lho nggih. Amargi kula lan Siwapate saged ngawuningani wonten pun dilenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Jebul Cinedra putra saking garing Suwala Bumi. Atmanjenipun Prabu Kuramba Yaksa naminipun Raden Gajaksa. Kepareng paduka pados pintos raya sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Ayustiyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging Rayuti badhe dipun anggep sederek sinara wedi. Monggo nggih kula nderekaken dipun gelak lampahipun Siwapati. Monggo kula nderekaken menika den Mrayitna Semuliris Semuliris eko bali kok katon sungkawa penggalipun menika dipun penggalih menapa den nggih Dara kok ketingal sungkawa penggalipun menika ingin dipun penggalih menapa Dara kepareng matur Dara mugi kepareng menawi wonten gegimbolaning penggalih kula aturi ngendikaken dhateng ngabdipun Petro pun den nek sampean mboten kersa ngendika niki mengke mboten sae kedadosanipun Semar mboten paham menemping sampun ginebeng wonten sak lebeting penggalih terus kula kenapa kula kadawan menapa ndara duwe gegayuhan napa niku rak kudune dingendikake kali ngabdipun Semar la nek sampeyan mboten paring pangandikan leh kula ajeng ngerti saking pundi wong kula mboten nampa dawuh sampeyan Wilang saking menika Gus monggo kula aturi paring dawuh kula aturi njlentrehaken dhateng abdipun Semar kok sampeyan nilar kasatriyan menika wigatosipun menapa Ndara ampun kendelan kaya ngoten ndak malah bingung ati kula Gus Semar Kaden Prayetna Samuriris eko balik Om Titiyani gandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Ing kodeng penggaling kula Semar Badranaya Sang Arjuna dening kepareng Amadhara pangandikan dadak sakolehe mangke sawaning putra ing garba ruji nenggih Sang Setya Kusuma merpeku gane ngrisang apekik dadi kaget sangya para panakawan wau Molat mara Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kuning lekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu ing
ana sewijining nom-noman ingkang merpeki kelawan papan ning Janaka iki sapa? Raden. Mun amit pasang Kalimantabe tenebina ing ladune dumawaing tawang tuwa. Menawi paduka Raden dangu dhateng jasad kula, kula menika atmajanipun sinuwun ing garba ruci. Atmajanipun sinuwun Prabu Setya Winata nami kula pun Setya Kusuma. Raden Setya Kusuma inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pangapunten, kepareng kula badhe nira krami Raden menika sinten? Yen sira takon nglawan aku Pamadya Pandhawa satring maduka Raden Janaka. Raden Janaka? Iya, pancen mengkono Raden Setya Kusuma. Wigatine apa dene? Jengandika Raden teka prapta ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Persasat Angayam Wana lampah kula minggar kemedun jurang. Mboten wonten ingkang kula upadi kejawi namung setunggiling satriya ingkang digdaya. Miwah ingkang gadhahi kasudebyan ingkang ngungkuli dhateng sesaminipun. Mongko kaloka kondhang kawenang-wenang bilih Raden Janaka menika setunggiling satriya lanang ing jagat lan curing bawana. Duh Raden, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng jengandika Raden. Kenging menapa sampeyan matur kaya mengkono Raden Setya Kusuma? Awit kadang kula sepo kakang Mbok Ayu Setyawati cinidra nalindring swala bumi. Samangke kasingitaken wonten taman negaring swala bumi. Raden, menawi jengandika Raden menika kedugi sarta saged ngrebat Mbak Yu kula Dewi Setyawati ngendikanipun Kanjeng Rama, menawi menika wujudipun kakung badhe kajodhoaken dados jatuh kramanipun kakang Mbok Ayu Setyawati. Nanging menawi pawestri nggih menika ing badhe dipun anggep kadang sinara wedi dening kakang Mbok Ayu Setyawati, Raden. Raden Setya Kusuma nggih wonten dawuh yen pancen kaya mengkono kang dadi ngendikane nalindring garba ruci. Ora usah sira Raden, cilik penggalihmu sarta cilik atimu. Waktu dina iki aku ingkang bakal budhal ana negara ing swala bumi. Ndak rebute Mbak Ayu Mustiyawati. Yen pancen ratu swala bumi ora menehake Mbak Ayu aja takon dosa. Janaka ingkang bakal ngendharat ratu ing swala bumi. Raden Setya Kusuma. Inggih, Raden Arjuna. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Kang Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bisikan Magulingan Lima Panca Bayu. Badhe kaya ngenteni sireming palwuh gabus kumambanging Sela Kresna. Gonku ngenteni marang sowanmu biye, kabari nggonmu ndak utus sowan nalindring garba ruci. Mula diake matura purwa madyawasana samendhang aja ngantone ing karempit pati. Inggih sinuwun. Menapa ingkang sampun paduka dawaken tartemtu sampun kula tindaken nanging mugi andadosna ing kawuningan. Sasampunipun lampahing perjurit saking garing swala bumi katrenjuh wadyabala saking garba ruci. Semunipun wadyabala garba ruci sampun dipun dawuhi dening nalindring garba ruci Prabu Setya Winata. Ginen ngupaya wonten pun dilenggahipun Dewi Setyawati ing jinidra ingkang putra Raden Gajaksa. Satemah boten nampi dhateng rembak ingkang sae saking para wadyabala ing swala bumi. Dados perang ageng antawisipun wadya swala bumi kaliyan garba ruci. Namung nuwun pangapunten Diwaji, wadyabala swala bumi satemah mundur awit kridhanipun Al Satriya tuwin senopati saking garba ruci. Cetha kanthi lelampahan ingkang sampun kula aturaken menika nalindring garba ruci Prabu Setya Winata mboten nampi dhateng rembak paduka ingkang ngajab sarana bedamen. Anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu
Enggar baru jingga mereka pun Dewi Setyawati lah. Hahaha, tenan lah. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketop lumembak penyukang kumambang lho durung rampung gonku nampa ature pate kumbara yaksa lha kok dadi iki ning satriya bagus mlebu ana ing negara ing swala bumi sapa yen takon nglawan aku panengah pandosa tring maduka Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu? Utawa nalindra ing swala bumi. Ya kuwi sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setyakusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang ngidra kelawan putri ing garba ruci ingkang kepangi Dewi Setyawati. Aja kleru. Aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wonten ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa. Kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nyidra marang putri ing garba ruci sakiti papanake ana ing taman negara ing swala bumi. Raden Janaka wigatine sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening Nalendra ing garba ruci Prabu Setyawinata lumantar atmajaning Raden Setyakusuma. Yen bisa dijum sarana aris. Atmajaning sinuwun Prabu garba ruci bakal ndak suwun. Bakal ndak aturake marang sinuwun Prabu Setyawinata ana ing negara ing garba ruci. Nang yen to sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukui kelawan Dewi Setyawati rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung Arjuna ora wegah mungsu nalindra ing swala bumi sinuwun. Wah ladalah. Raden, yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara garba ruci tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmur kaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati langka ana dhisik kuandane Kuramba Yaksa tinimbang aku roh anakku nangis mergo kuncatan katresnan. Luwung boyo tekaning pati tak wujuti. Yen pancen wis berguguh ora kena dijum sarana aris. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang nalindra ing swala bumi. Wah, ora minggat getak kamplung putibamu eh. Wah! Wah! Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan. Lah kok dadi melu-melu perkarane nalindra ing swala bumi. Wala Gajaksa, Gajaksa. Gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing arep ngrebut tetimbangane anakku Gajaksa. Aja kuwatir le. Wong tuamu sagun depane pati uripku bakal tak totohake le. Oh,
para rembangus menyang ambreng kadikaronan ing kaswasedha sang Gandawastratmaja kendhang kapracondhang kontal kaprapal sang Arjuna nalika semanten datan kawusa nedheng kenging sikuning sang Prabu Kurambayaksa nenggi panengah Pandhawa dadhaka caping mapan wonten telenging wana nenggi kemapan wonten telenging wana Tebrasara kasarita Raden Setyaki ingkang mapan utawi tapa wonten saklebeting Wirgurda saka Gentur nggenya tapa timiyop saking Dirgantara Iwang Kaneka putra merpeki unggahing sang Setyaki ngalampah tapa Brata. Kinarya wangsit bintro kumbang angajaping tawang susuh angin ngendinggone awer kencang warudayong pak pak pong bu bolong kali cudri sapa sing gawe hei lah ora mokal lah kok dadi goro-goro sumundhara ning awiyat nganti gawe gegering para widodara widodari hapsara hapsari padha nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung playune merga ora kuat ketaman gara-gara lah kok jebul Ndara Dasih ngendikaning Wang Pikulun Jatimurti iki ora pangling wayah ulun Setyaki ing laku topo nanging ora selama ing wong laku prihatin lah kok mapan ning jroning wit gurdo lah Setyaki ngger wayah ulun wersni wira mara juga ronggonmu topo ngger wit gurdo ulun grayang mugot ambyar dadi swalang-walang juga ronggonmu topo ya kulup Setyaki edan Thank you.
meraino sumebang wangaruna katine traning buka rapo sataning kokelo ring kanigara saketer mong kene dongan engkong ler wawusing bene panco Toking ayam bono merak mangwoking pagakan om om bareng lu ngaturakan sembah pangabekti kulo kau kunjuk pulun dalan tombo akarnya bombong tiasulun. Ora lihat pengestu lon taman nono, ya kulup setiaki. Lo mending ngejimat paripin, daya nonek kasantusan. Kita laku topo. Mongko wis suwe nggon kita nglakoni topo ning jak jroning wit gurdo. Setiaki. Wonten timbalan. Apa to kang dadi taronane dene jeneng kita nglakoni topo? Apa ana pamundhut saka sira kulup marang para jawata? Apa ana pamotah saka sira kulup setiaki marang para dewa? Ulun. Wale-wale menopo anggen kula topo wonten ing salebeting wit gurdha menika estunipun wonten suka lelaning penggalih para jawata amaringi dhateng kekiyatan batos tuwin lair kula anggen kula minjang nderekaken sesembahan kula inggih menika sinuwun Prabu Indrawati minangka dados pujangganing para Pandhawa anapaki perang ageng Bratayuda jaya binangun. Mongko nyatanipun boten sagedipun silaki malih tartentu Setyaki badhe ambiyantu dhateng boteripotipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila menawi wonten suka liraning penggalih para Jawata kepareng ngamaringi satunggiling daya kekiyatan miwah pusaka dhateng kang wayah pun Setyaki bukulun. Dalah. Ya. Wis sak mestine lamun jejering satriya pancen kudu duwe daya piandel. Iya mekaten pukulan. Lah iki ngene. Saka nggon kita nglakoni topo ana ing sajroning wit gurdha mau satemah karya geger kayuwangan Suralaya. Mulai wang pikulan Jatimurti tumuli nuding ngelawan panjenengan ulun merpeke lawan jeneng kita Kulup Setyaki lan uruh hanira kulup. Dawing sang Hyang Manikmaya kita dikeparengake ya kuwi nampa triman kanugrahan wujud pusaka. Tilasing pusakaning ya kuwi Senopati kengaran Raden Singa Mulangjaya ingkang wujud gada ing aran gada wersi kuning titik lungguhan samengko. Dadi srana kita nampa kanugrahan wujud ing gada wersi kuning srana wis kita tuku alakutapa brata mau satemah entuk kanugrahan ingkang wujud ya kuwi pusaka ingkang kinarya daya piandel kita ngen kita bakal anapaki perang gedhe Bratayuda jaya binangun. Mekaten pukulun. Ya. Kita bakal nampa wujuding pusaka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi kinarya jangkep supaya kuwuh kekuataning pusaka gada wesi kuning ana dhawuh Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang kudu kita lakoni. Menapa pukulun? Setyaki. Kanthi menika dina samangke kita kuwi durung duwe tetimbangan tegese durung ana wanita ing ngajajari kelawan urip kita. Mula wektu dina iki kita bakal kuat saya sentosa kekuatan kita. Wis pinaringan wujuding gada wesi kuning uga kita kudu nggenepi syarat srana kinarya jangkeping kasantosaning gada wesi kuning kita kudu daup kelawan sawijining putri saka negara ing garba ruci kang aran Dewi Setyawati. Lah mongko wektu dina samengko Dewi Setyawati kuwi lagi wae ilang saka negara ing garba ruci cinidra putra saka negara ing Suwala Bumi
atmajaning Prabu Kurambayaksa ingkang jeneng Raden Gajaksa. Kurambayaksa lan Gajaksa mau mesti tiwakyaning mangsa kala kudu mung tekan semene tulise tegese kita kudu bisa mateni lawan Raden Gajaksa lan nalindring Suwala Bumi ya kuwi Raden Kura Prabu Kurambayaksa. Sawise Kurambayaksa tekaning pati, Gajaksa tekaning pati, kita dhawuh kan pun Setyawati lan keparenging dewa negara Suwala Bumi minangka dadi kasatyan kita ngger Setyaki. Sorating mandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyah manah engkung sumungkem kuling ing mekaten bungulun ya menapa sampun dados dawuh paduka ingkang wayah mboten badhe nyelaki tartemtu kula nampung sendika dederek bagus kanthi cara mengkono pusaka kita tampa sawise kaya mengkono kita enggak lumarapa ning negara ing Suwala Bumi ngrebut kawan Dewi Setyawati menawi sampun paduka dawaken kula nampung tansah ngestu padha kepareng sak mangke maringaken wujuding godha wesi kuning godha wesi kuning kinarya sarana mateni Raden Gajaksa lan Prabu Kurambayaksa kita tampani ngger lan kita budhala saka alas kene lumarapa ning negara ing Suwala Bumi nyun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Bungulun. Anggro sesumbar lindo bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing usoro mongso marem kang dadi lahir batinku wis tak lakoni nggonku nglakoni topo broto entuk kanugrahaning dewa wujud godha wesi kuning koko Prabu Ndarawati sewu-sewu karapatanipun ngrayi tadah wadono ngantos pilar kewajiban kasatriyan kronangin kulo kepingin sangat kedurungan kegiatan yang lahir batos kulo Koko Prabu Ndarawati kulo nyuwun pangapunten Koko Prabu. Dipun tepangaken kula menika putra ing garba rujat majaning Prabu Setyawinata nami kula Setyakusuma. Raden Setyakusuma inggih panjenengan Setyawati ingkang cinidra nalindring Suwala Bumi. Nanging jebul mboten mangga pulya. Tumuli kula lumajar pados pintasraya malih kepasang yogya katujuh ing inu. Dene lampah kula pinanggil kan Raden Setyaki Raden. Menapa wonten sukolelan ing penggalih paduka keparenga ami tulungi dhateng mbakyu kula Setyawati ing cinidra nalindring Suwala Bumi. Prabu Kurambayaksa menawi jengandika Raden kedugi ngrebat Mbak Ayu kula samangke panjenenganipun Raden Setyaki badhe kadhaopaken kawan Mbak Ayu kula Dewi Setyawati Raden. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Raden Setyakusuma wonten timbalan jumbo karo dawing dhewe ingkang wis tak tampa mbok menawa keparenging dewa
wis dadi garising Setyaki gone bakal mengku garwa lawan Mbak Yumu Dewi Setyawati tuduhno papaning negara Suwala Bumi. Monggo Raden kula dherekaken. Yutomo ngambar arum sang kusumo ing Nyai Setya Kusumo ingkang prapto ning taman negoro ing Suwala Bumi. Inggih Mbak Yu, kakang mbok kula ingkang sowan bebarengan kelawan sewijining satriya menika Raden Setyaki. Wontene wigatosipun dene kula sowan wonten ing jujumujuk wonten ing taman sayekti pancen larapaken Raden Setyaki ingkang sakmangke sampun minangka srayanipun Kanjeng Rama Prabu Setyawinata. Supados Raden Setyaki sakmangke kembali amboyong jengandika kakang mbok prapteng negara ing garba ruji sowan Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Raden, menawi tetelo mekaten lajeng benjang menapa anggen paduka badhe mboyong dhateng jasad kula sowan dhateng tiyang sepuh kula sinuwun Prabu Setyawinata. Dina iki uga Dewi Setyawati ayo tak boyong tak papanake ana ing Kancing Gelung. Yen pancen mengko ana tantrimane Nalendra ing Suwala Bumi apa dene satra ingkang nyidra kelawan Dewi Setyawati, Setyaki bakal tanggung jawab. Aduh Setya Kusuma, Raden Setyaki ngaturaken panuwun, monggo kula dherekaken Raden. Penak wae njur mak delujur Dewi Setyawati digawa karo Raden Setyaki diboyong karo Raden Setya Kusumana. Iya Pak, iki nek nganti kowe karo aku ora matur Raden Gajaksa menawa apa dene sinuwun Kuramba Yaksa bakal nampa pidana. Iya Pak, mulayu dina iki mlayu matur sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Iya, Mak. Lelakian omong wingi ya iya. Kowe kok wis ming metu esuk-esukan kok ya ora betah melek. Iya, Mak. Mulayu budal dina iki no. Iya, Mak. Eh sak karepmu. Iya, Mak, iya, iya malu weh. Hei, mandek!
Wah. Wadah. Kunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirkin saking risang mawe gandrung. Wadah. Bondo kendel sugih wani. Ijen tanpa ruang kue nelusup ana ing taman negara ing suwala bumi. Nyidra Dewi Setyawati calon garwaku sapa? Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Puranyata. Ayo Setyawati menyang endi? Sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing atase kuwi anak Nalindra teko Pakartimo sak ngisoring dalaman. Nyidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Mbok balik ke ora? Bali bareng gumlundung ing sirahe Setyaki. Wah, lakon penjangkamu Barat. Kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung licik temandanging Prabu Raden Gajaksa nyokot marang Raden Setyaki kuat nadai godho si kuning meguru karo kowe selawi taun lawase Barat. Ni Bandolo pecah sirahmu mongso iso dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksa? Wah, anakku mati ya. Ani Bandul Sang Prabu Kuramba Yaksa pecah sirahe den dawai godho wesi kuning dening Dyan Setyaki nalika semanten Duradasi mengetikaning Wang Pikula Narada
tinggal mung Raden Setyaki menang ngukup negari yang Suwala Bumi. Kasinggihan mengaten Kakang Mas mboten pangling Kakang Mas Arjuna ya pancen keporo nyoto ngerti ya intos jatine nggonipun Kakang lumarepun ing negara Suwala Bumi sayektine mung bakal mateni Prabu Kurumba Yaksa lan Raden Gajaksa ingkang miturut tatu ning Raden Setya Kusuma Nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki bagian datus neng kawuringan Raden Gajaksa sampun sirno Prabu Kurumba Yaksa sampun pejah negari Suwala Bumi kula ingkang ngukup Dewi Setyawati badhe kula aturaken sinuwun Prabu Setya Winata ing garba ruji Setyaki wonten dawuh ingkang mesti ning ngukup Setyawati dudu Setyaki nanging Arjuna jalaran Janaka ingkang luwih dhisik nampa sraya utawa sinarya dening Nalindring garba ruji dudu Dimas Setyaki kawarang paduka mongko sejatine adreng rasaku nggonku pengin mengku garwa kelawan Setyawati Dimas mara saiki Dewi Setyawati tak jaluke siadi ngakuwa yen to ingkang bisa mateni Prabu Kurumba Yaksa lan Raden Gajaksa mung Raden Janaka nyuwun mawonten menawi keberkawis ingkang saged mejahi Raden Gajaksa lan Prabu Kurumba Yaksa tetep ingkang rayi pun Setyaki nanging menawi jenengan dika Kakang Mas badhe garwa tuwin tresna kaliyan Dewi Setyawati kula taturaken tangan kula kekalih Kakang Mas. Sang Dewi mboten ateges kula badhe ikhlas kelan panjenengan namung nyatanipun kadang kula sepuh panengah Pandhawa Raden Janaka sampun gadhahi raos tresna dhateng Sang Dewi Setyawati mila kula taturaken tangan kula kekalih dhateng kadang kula sepuh dosa menapa menawi kula nyandhang menawi ngantos kula awel nyaosaken Dewi Setyawati dhateng sesembahan kula inggih kadang kula werda Raden Janaka Gusti Ayu. Sewu Raden boten ateges kula badhe anduwa dhateng kepareng jeneng ngandika Raden namo menapa inggih sampun satrepipun ing atasipun ingkang kedugi mupuh sayembara menika Raden Setyaki teka ingkang badhe anggarwa dhateng jasad kula jeneng ngandika Raden Janaka mila kula nyuwun pangapunten jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Rama Setyawinata ingkang saged mupu sayembara Raden Setyaki ingkang kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng Raden Setyaki mboten dhateng priya sanes Setyawati ngerti lamun Setyaki setemene ora tresna kelawan sira kebukten sira tak jaluk diwenehake kanthi ikhlas tangane loro marang Arjuna mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak walang ati aja sangga rungki ayo Radenana Raden Janaka Setyawati taunana windanana kula mboten badhe nggadahi tresna kaliyan jeneng ngandika Raden Janaka nuwun sewu Kamas kula sampun nyaosaken tangan kula kekalih ikhlas Dewi Setyawati dipun garwa Kang Mas Janaka. Nah nyatanipun nuwun pamapunten Dewi Setyawati sajaipun boten purun. Mesthi wis mbok ojo-ojoki. Mesthi wis mbok
Ojo-ojo iya aja nganti Setyawati gelem karo aku. Sik. Kusik. Nun sewu, Den. Petruk ngopo? Sampeyan iku ora pikir-pikir ya serakah. Sing iso mumpu sayembara. Sayembarane ing ndara. Sapa kang jenenge? Setya Martono. Ora maratuamu. Setya Winata. Ha, Setya Winata iki. Ndara Setyaki. Aku sampean konjur sapenake dhewe arep ngepek Setyawati iki. Wah. Mbok ora ngleleng le bagus. Dume, sampean bagus ngungguli Ndara Setyaki terus Ndara Setyaki sing rekoso terus arep ngepek. Hadiahe kok sampean. Wong kok kaya Bagong. Bagong iki nek milih wong iki kae wae ya, Truk. Aku ora seneng e. Aku seneng kok. Njur aku kan manut Bagong, lek seneng ki piye? Mboten. Ampun kaya ngoten aku lo isin dadi abdi sampean acarane kaya ngono. Petro, Nun. Kowe menengo iki dudu perkaramu. Setyaki wonten dawuh maju mrene. Inggih. Kowe saiki prasaja karo aku apa ora? Kula kedah matur kados menapa Kamas. Kowe ngajak-ajak Setyawati mbok dawuh supaya aja gelem karo Janaka. Yen ngono nggonmu ngulungake, mbok ulungake tangan tengen nanging mbok gundheli tangan kiwa. Cetha yen kowe ora ikhlas, yen kowe ora ikhlas tegese kowe wani karo Janaka, kula mboten badhe wantun. Kula mboten badhe wantun lan kadang kula werda Setyaki rasah kakehan gunem tanpa guna. Jujur karo aku, lahir batin apa ora? Lahir batos nyatane Setyawati ora gelem menika sanes kula ingkang damel kowe ora san dadak ngapusi karo Janaka keparat. Mbok dipaske drama abote sepira to? Anggepmu. Ayo. Kowe ngaku apa ora? Sik to. Niki niku wis jujur. Lahir batin. Ha kok sampean kok plak-plak. Piye to kowe? Sampean jujur nggih, Den? Jujur, Petruk. Lah, niku pun jujur. Nek ora jujur mesti Ndara Setyaki ndelikke. Kula mboten sumerep Setyawati mesti ngoten. Ning wis jujur kaya dicuthuki sampean niku wah jan. Wah, lha arep nemoni lelakon napa, Petruk, rasah cerewet. Iki perkaraku. Gong, ewangi, Gong. Ora aku seneng ngrokene kok. Mengke nek Setyawati kersa dipek Ndara Setyaki kanthi nggih kula nggih. Ya mboten. Mboten guyon. Ora serius kok ya. Sapenakmu dhewe. Ngaku apa ora, Den? Ampun kaya ngoten to sampean niku. Sampean kok terus ngumbar angkara murka niku pripun to? Wong ora klakon mateni Kurambayaksa karo Gajaksa kok terus direbut Ndara Setyaki niku pripun? Gelem apa ora Setyaki? Nyuwun ngapunten Mas, kula mboten atur duruh. Lahir batos pancen kowe wangkal. Waduh. Ayo piye, Gong? Kae nek muni urusan wong wedok kok direwangi gelut ngono piye? Mah kowe ya ngono aku. Ya masalah kaya ngene sedumo batok senyari bumi. Lah piye kowe isih kurang karo atun isih kurang apa piye kowe? Atur matamu. Wis senengane ora. Ora disebut inisiale, Truk. Kowe sebagai sopir lho, Kong. Ha kok trimo ming. Kyai sepuh kaya ana piye? Kyai putri kok wis nggawa bel ngalur ngidul teng klinting barang ya iso. Ngene ya, Truk. Wong kuwi saiki iki sing digoleki pelayanane. Arep nom kae nek ngisruh-ngisruh pikiran buat apa? Lebih baik yang STW, ya ta? Ning demenake. Kae piye kae? Ndara Setyaki kon wani, Ndara Janaka nek ngono ae metu man wae arepe. Ya yo. Thank you.
sampean niku dijempalani karo kang neraka, sampean ora salah ora kleru kok wedine pripun? Satria iki nek ora salah ora kleru wani karo sapa-sapa wani. Pedro. Nun. Nadhan aku ditibani pusaka aku ora bakal males. Kakang Mas Janaka ae pepundhenku. Nek ora males dhek iso yo gleleng. Sekali-kali dikapokke. Remet. Salah ya. Kaya kula karo Bagong nek kira-kira kula kalo tutuk. Lho mari lho sebenarnya. Aku ora wani. Ha kudu wani. Ora wani Petro. Wah, sampean niku pripun to? Ora wani satriya. Senopati Ndarawati ora wani karo Ndara Janaka ini njur pripun? Kok pripun kula tak ngono. Kowe iki omong apa? Mbok lek ora jelas anggere sesuk ini ora jelas lho. Ning kula suwun wonten. Ora Petro. Nek ora wani terus ajeng pripun? Aku arep mlayu sowan sinuwun Prabu Gusti Winata. Kuwi gatose ngundurake Dewi Setyawati. Dewi Setyawati pun mlayu. Kae mesti kundur marang negara ing garwa Rucita. Ya mawon. Iya Petro. Laruto saking godha sang guru kula yen namo dosa sang Sri Iladal miturut warta ingkang sampun sebar warta saindenging jagat Nalindra ingkang pasuryanipun langking kados mekaten menika Nalindra Ndarawati inggih sinuwun kula Nalindra Ndarawati pun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk inggih dawuh sami-sami menika rayi kula satring nunggul pawenang Raden Werkudara wigatosipun nitik sasmitaning dewa ingkang kula tampi nalika kula angulari wonten pundi durungipun kadang kula Dimas Setyaki sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi Setyaki badhe timbul wonten negari ing garba ruji sinuwun. Setyawati wonten dawuh wususa mlayu saka negara ing swala bumi mboten namung mlajar namung ing nyidra dhateng jasad kula sampun pejah. Lho wis mati sampun sapa sing nyolok putra Nalindra ing swala bumi atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa namipun Raden Gajaksa dipun pejahi dening Raden Setyaki inggih ingkang wonten pengkeran kula menika Rama. Lah terus Kuramba Yaksa ugi sampun pejah. Lho, sing mateni Raden Setyaki. Satemah ingkang putra saged uwal saking regemanipun Raden Gajaksa tuwin Prabu Kuramba Yaksa. Wih ladal. Yen ngono ingkang isa ngluwari lan atmajaku wong ayu Setyawati Raden Setyaki. Kasinggihan mekaten. Raden kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dawa sami-sami sinuwun. Setyaki wonten timbalan. Kok lunga saka Ndarawati dados kegiatan lair batos. Wujute sampun pikantuk nugraning dewa nami Gata Wesi Kuning. Eh latara. Maha ingkang rayi sampun saged bedah negari ing swala bumi keparing ing Sang Hyang Pikula Narada. Swala bumi dados papan. Inggih menika Dedepoipun ingkang
raipun Setyaki inggih dados kasatriyan kula, Kakang Prabu. Ya wis. Saiki mengkari manut karo kersaning Sinuwun Prabu Setyawinata. Sinuwun. Kula sampun nate matur sapa sing isa nulungi kaliyan anak kula yen lanang tak jodhokke, yen wadon kula akenaken dados derek. Gandheng ingkang saged mangsulaken utawi ngunduraken anak kula menika Raden Setyaki mila kelalono. Raden Setyaki bari kula jodhoaken kaliyan anak kula pun Setyawati. Piye? Kula kantun derek. Raden Setyaki kados pundi? Kados pundi, Kakang Prabu? Wis to, rada tak taren, gelem ngono wae ngopo to? Istripun kula dereng kepingin. Alah wis to. Mbangane jajan. Oh iya, wis taken to. Purun sinuwun kersa iya kula kantun derek sinuwun Durawati kula aturaken keseni Raden Setyaki kula dhaupaken anak kula pun Setyawati sinuwun. Wangun wis gek piye to piye tanganmu ki ora meneng bae. Mangke mawon. Ndadak mengko-mengko iki ngopo? Ayo sok gawe. Oh, Prabu tasih sangu. Sangu apa kedan ora? Werna-werna kowe iki kok tembungmu aneh-aneh lho. Lonen mampunten sinuwun, rening sowan sinuwun. Werkudara kae sapa? Petruk Aleman. Wah. Lah kok ora teko-teko? Petruk. Nun. Gemrene. Laku dodok. Laku dodok barek tendang dasmu. Ge ge ge. Lho, menika sinten? Menika abdi kula Petruk Kanthong Bala. Wonten menapa? Petruk eneng apa? Keng Rayi. Sapa? Ndara Janaka. Lho, Janaka ngopo? Dara Janaka niku seneng kali Dewi Setyawati ning ra iso mateni Prabu Kurumbayaksa ora mati iso mateni Raden Gajaksa. Bareng Setyawati niku diwengku dening Raden Setyaki dijaluk. Setyaki, Setyawati ki dhekku. Lho. Lah terus Dara Setyaki nggih maringaken ning Dewi Setyawati mboten purun. Dara Setyaki diajar wau teng Jawa. Lho. Setyaki diajar ning Jawa apa ning Jawa? Amun wong kleru kok. Gau. Yang jeneng wong kleru kira ya ora entuk. Ora ana kakang adine to. Mula nek omongi cangkeme ditata. Ora sak kesusu-susu. Hm? Omongin cangkem bature kok jembambasan ora. Ki atos. Ki suarane nek dirasake atos tenan. Asli. Nek gandeng aku wong sabar ya ora apa-apa wis. Mula sing ditata, Setyaki diajar nendi? Tong coba. Setyaki malah ora mboten, terus Setyaki ora wani. Ning Janaka tetep ngoyak ningono seneng ora wedok. Wah, ngawur e. Nek urung kecekel urung manjek kene kok. Ning nek wis kecekel ya meng, ha. Ah, mulo kerep kapusan Dara Janaka. Kapusan iki ora meng sithik, puluhan yuta ngono kapusan. Ora kapok-kapok kok ya. Werkudara piye? Setyaki takone maniro Janaka apa kowe sing elike Janaka? Wah, elike. Nek arep elike metu njaba kana Janaka elikno adimu kok kaya ngono iki piye? Yo. Lho. Truk. Dun. Oke. Okay.
menang. Ngopo melayu-melayu. Padus keringet. Olah rogo. Janoko olah logro. Olah logro apa? Leru ya. Oga aku. Aku ega aku nek carane ngene iki jenenge ora adil. Nek abdine sing leru ling ngece sak penake. Nek juragane leru dhece ngeplak oga aku. Ora ogro dasmu. Wong tuwa dunake dadase ora trimo iki. Ayo, Rimon. Piye Ndoro Setyawati dawuh karo Ndoro Setyaki arep njaluk opo piye? Sing arep njaluk sapa? Ora ana wong njaluk. Weh. Arep selak. Arep kumbi. Bangong. HP mule. Xiaomi ile. Rekamane. Daturke Ndoro Werku Ndoro. Oke. Digedhekke. Piye, Gong? Kleru lek nyetel. Sing Cina. Jengkel murah. Niki, mang presane. Digedhekke. Nggih. Setyaki. Wonten dawuh. Setyawati tak jaluk. Nadyan aku ora iso mupu sayembara ning aku tresna karo Setyawati. Kula caosaken tangan kula kekali. Monggo. Setyawati. Wonten dawuh. Kowe dadi garwaku. Boten saged menawi kedah ngaten ing kemupu sayembara menika Raden Setyaki kok panjenengan ingkang badhe dhawuh kaliyan kula mboten saged kula trimah melajar kemawon. Ikarawitan ngendi? Mboten ngerti. Elek kaya ngene. Setyaki yen ngono kowe ngojo-ojo Istiyawati, mboten amat kula mboten ngojo-ojo. Nyong tampan ngono Setyaki. Nang tak dung jane waduh iklane. Tabib Muhammad Ali Densan. Niki bukti otentik. Wah, jlambrong jaitan. Sing-singke wong gerak. Adikku, kowe mirang menyangke aku. Werku Doro. Ojo mbok bengi ajare. Pamer le bagus sapa-sapa dipek. Dapure kaya ngono. Paten nono bongku iki susu ora. Sae sik ndelok sik seneng ya. Pancen kaya menggun. Ati kula mboten pun. Monggo kula tanggal karo. Gongku kok seneni lho. Lagi widat. Mati dening aku. Apa lagi Gong? Kresna iki ora ngajar kok. Aku tuku HP-e nyelengi. Digepoke, Tru. Wah, wis rekamane ilang kabeh iki. Memorine. Memorine sapa? Memorine nang kono kuwi ana kuwi dijupuk kok iso ndelok film meneh. Ah, heeh. Staling TV iso. Masa? Iso ora. Janaka wonten dawuh. Aja mbok baleni ndak kakangmu nesu. Inggih.
jodoh dawuh Setyaki ya Setyawati ae aja sok ngrusuhi karo garwaning liyan ngingistaken dawuh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kadereng raos kula sakmangke kula sampun nglenggana. Ya wis, nek wis nglenggana ya wis. Wis kana. Nyawijane garba ruci yen perlu kowe njaluk ngapura karo Setyaki ngestaken dawuh. Ora isin to? Mboten. Ora ketang sithik-sithik isih akeh bleduk-bleduk sing bakal dadi klilip ana ing mripat. Wadyabala Swala Bumi sing ora trima sajae. Wah, iya. Tenang iki mane. Wis jatuh sing kula menika terno ora iso tak jaluk. Kene, iki tak gareng. Nah, dipecah gareng nesu lho, ora peduli. Ana ratu rembugan kok nyetel HP. Kene. Neng, apa? HP mar dibanting Sinuwun Ndarawati. Sedumuk bathok senyari bumi. Karo gareng e wedi. Ling getak matane kaya arep metu ngantian. Sama dangi jagat tuk mungu-mungu sak pucak ing wukir marbak bangso mirat keneng sorot ing suryo mikolan gunung gunung rampung Ndara. Iya. Pun maripun rampan sedalu kula wau. Mugi-mugi wilujeng ingkang kadhahi hajat niring sami kula tentrem ayem. Semanten ugi wilujeng kula sak kanca sak rombongan pinaring ana kegiatan lahir batos anggenipun tansah mekaraken budaya. Sura sudra janing karat sobrasut kami kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.